Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para jamaah rahmakumullah, sebelum ke hadis mau ada yang kami sampaikan. Kalau wingi kula ni buka YouTube dialog napa debat ngoten antara fulan kali fulan. Sing setunggal awale ngelarang ziarah bareng dipun dalili dangu-dangu membolehkan ziarah kubur, tapi dengan tujuan untuk iktibar, mengambil pelajaran, merenung, yung koncoku mati, besok aku yo bakal mati. Nah, perlu kami jelentrehno bahwa secara umum ziarah kubur itu diperintah dan dicontohkan dan diterangkan tata keramanya. Itu di hadis Bukhari, Muslim dan yang lain-lain. Misalnya Nabi memerintah supaya kalau ziarah masuk areal pemakaman dikengken moco assalamualaikum ya ahlad diyar, atau assalamualaikum ya ahlal kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa inna insyaallahu bikum lahiqun. Hadis ini sahih, ada di Bukhari yang mirip-mirip begitu, ada di Muslim. Jadi berziarah diperintah, plus Nabi membimbing moco ngene lho. Kalau ziarah itu diharamkan, lalu anjuran bimbingan Nabi supaya baca assalamualaikum kayak tadi, kapan bisa dilaksanakan? Kalau ziarah enggak pernah, gara-gara dianggap itu dilarang. Ngertos nggih? Jelas itu diperintah, dicontohkan. Lalu menurut penuturan Siti Aisyah, juga riwayat Imam Bukhari, karena Kanjeng Nabi itu bertanggung jawab atas istri yang lebih dari satu, maka Siti Aisyah pun harus sabar antri menunggu malam keberapa bisa bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paling-paling dalam putaran minggu, kalau dihitung loh, paling-paling mungkin seminggu sekali Siti Aisyah itu bisa sare bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu pun menurut hadis Bukhari tidak semalam suntuk. Nanti kira-kira setelah tengah malam akhir, jam-jam 2, jam setengah 3, Nabi pamit. Wis Dik, sakmene ae yo lek turu bareng. Cara malange wis cukup sakmene lek kelon-kelonan. Aku tak metu dhisik. Teng mundi to, Mas? Ziarah ke makam bakek. Rutin ngoten niku. Dan itu juga hadis riwayat Imam Bukhari. Enggak mungkin lantas kesimpulannya ziarah kubur dilarang. Enggak bisa. Wong Nabi menganjurkan, Nabi membimbing, Nabi mengamalkan. Sahabat juga biasa melakukan itu. Aisyah juga melakukan itu. Ampun. Lajeng niat ziarah. Ada yang ziarah itu niatnya ingin mendoakan yang diziarahi. Wong Islam kabeh, gak peduli konco gak opo, diziarahi didongakne. Muga-muga wong-wong ahli kubur kuwi di ngapura dosane, diterima amale, dimunggahne derajate kan ngoten.
ziarah kubur tujuannya ingin mendoakan mayit. Niki sunnah. Dan secara umum Ustadz Wahabi pun juga membolehkan. Kalau ziarah kubur tujuannya ingin mendoakan mayit, meskipun masih ada satu dua ora usah wis putus, mok dongane ya ora teko wong wis putus ono sing ngono kuwi ono. Tapi banyak juga ustadz Wahabi yang membolehkan kalau tujuannya mendoakan ahli kubur. Paham nggih? Yang kedua, adaan li hukukil mayyit. Ziarah kubur itu dalam rangka melakukan kewajiban kita yang itu menjadi haknya si mayit itu. Contoh, kuwi wong tuamu, bapak ibumu. Bagaimanapun zaman harus berbaik-baik pada beliau berdua, baik ketika masih hidup maupun setelah mati. Nah, makanya meskipun orang tua Kanjeng Nabi hidup sebelum zaman Islam yang diwahyukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jadi wafatnya niku sebelum zaman Islam, ngoten. Zaman Islam seperti Islamnya Nabi Nuh, Islam yang sempurna. Bolehkah diziarahi? Nabi kadang juga tetap ziarah ke ibunya. Napa kok diziarahi para rawuh? Wong ibunya ke iki anake. Mosok sambung ati gak oleh. Mosok ingin berbakti enggak oleh. Birrul walidain. Iki kancamu akrab banget. Zaman biyen oleh bojo sing golekne iku. Iso mbangun omah sing bantu iku. Iso kuliah sing bantu ya iku. Begitu dhek mati, tinggal plas suwun cak ya putus. Ya mosok ya ngono. Mbok yo mas sesekali disambangi, ada balas budi lah. Paham nggih? Nah, berziarah ngeten iki memenuhi hak kemanusiaan. Karena kita inginnya berbaik-baik kepada sesama manusia, itu baik ketika masih sama-sama hidup maupun ketika yang satunya sudah mati. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yang ketiga, berziarah tujuannya untuk iktibar, supaya kita bisa merenung, berpikir, bertafakur, lalu ambil pelajaran. Iku mbiyen Mas, jadi penguasa ning Kota Malang, sombongnya pol-polan, arogansinya pol-polan. Pedagang kecil itu diobrak, rombongnya dikeplek ana pok. Iki wong iki saiki. Supaya orang bertadabbur, beriktibar, ojo sombong Mas, ojo arogan. Korun nyungsep, Fir'aun nyungsep, sapa-sapa nyungsep. Nah iki mau yang nyungsep. Nek ngono kula panjenengan melarat ora usah loro ati, sugih ora usah sombong, ngeten. Melarat neriman, sugih loman, enak to. Niki ziarah untuk ambil pelajaran. Iku mbiyen wong melarat sakjane, tapi sruwegep jamaah. Ning kanca yo apik. Ben mari maghrib mesti mulang Quran, bertahun-tahun sampai situ. Ternyata melarat kaya ngopo omahe mung gedhek delok nek mulya. Ben dina ana arek ziarah khataman Quran ning kono. Murid-muridnya yang berpuluh-puluh tahun diulang Quran.
akeh sing maca Quran ning kono. Ngene iki lho Mas, urip iki sakjane wis ngene iki. Sugih disyukuri, lamun melarat nggih tetep diterima, jangan mengeluh dengan keadaan. Niki nyatane Ustadz niki dengan kemelaratan dan kesulitan ekonominya pantang menyerah, tetap mulang Quran mulya koyo ngenten niki. Niki ziarah untuk iktibar, ziarah untuk tadabbur, tafakur, mendapat pelajaran, mendapat nasihat. Nah ziarah sing koyo ngenten niki tentu nggih boleh. Lek dilarang ya kebacut karo sing nglarang. Qur'ane ngongkon muter-muter kene lho mlaku ndelok sembarang-barang ana apa. Delok kabeh iku qul siru fil ardi fangduru. Katakan Muhammad muter ngopi-ngopi ning kono lho aja mulek ning gasek ngono. Siru mlaku ngono lho. Mosok kalah adoh karo pitik. Biasa ngene iku lek kurang ngopi, kurang suwe ngopi, wawasane cekak. Jarene Quran siru mlaku-mlaku wae. Bang duru terus delok makame Firaun ngono iku. Makame Nabi Musa ngono iku. Praune Nabi Nuh iku. Berpikir munggah neng Gua Hira koyo ngene iki sorone Nabi Khalwat sampai akhirnya oleh wahyu. Dhewe ora usah soro-soro Khalwat karek maca ae, Cek males niku tadabbur nggih Quran mawon ngengken ngoten niku. Napa? Cari pelajaran. Jadi enggak mungkin ngeten iki dilarang. Terus yang ziarah tujuannya untuk merenung, ambil pelajaran. Itu kuburannya siapapun muslim non muslim. Wong tujuannya tidak untuk mendoakan mereka. Nek kuburan bong Cino. Sawangen karo direnungkan. Lah iya. Urip omai magrong-magrong tek-tek inggen. Urip pabrik gawedhe puluhan hektar entek-enteki ngen wis mati sak jasad sitok lho kuburane njaluk 100 meter entek-enteki ngen pisan mosok yo ngono cah merenung berpikir niki suwe-suwe tanah Jawa lek entek digawe. Nah ngoten niku para rawuh. Setelah disimpulkan baik jenengan besok jadi gubernur, jenengan jadi wali kota, jangan mudah gara-gara disogok memberi keleluasan izin prinsip atau apa untuk pemakaman sing modelen entek-enteki ngen ngono iku. Pemakaman muslimnya ditumpuk-tumpuk dadak sing kono wong sitok 50 meter 100 meter bae sampean dadi gubernure jangan Mas sing ngono iku ditumpuki maneh sudah maneh lah iso kapling 10 meter sampean sak anak putune iku wis lek gak ngono tanah Jawa ya Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh, kemudian yang makam umat Islam namung diwehi maisan kayu. Jarak sekian tahun pangan kerayap entek. Sementara yang makam non muslim dibiarkan dicor, ditembok sebegitu rupa. 2000 tahun gak rusak. Nah niki kalau dibiarkan terus makam-makam non muslim tetap permanen awet sampai 2000 tahun, 3000 tahun ke depan. Sementara makam umat Islam sudah punah habis. Kesannya 2000 tahun ke depan bisa-bisa
negeri Nusantara itu bukan negeri muslim, tapi negeri ngono kuwi buktine sing akeh makame iku makame Islam wis ilang. Nah, ngoten niku kedah Pak Tabirumi mikir. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh, terus ada juga ziarah tujuannya tawassul, tabarruk. Ini yang dikubur di sini wong top mbiyen sing sukses dakwah ning kampung iki Mbah iki, Mbah Joko iki. Biyen wong kene blegedekan non muslim, Buddha, Hindu. Barokah didakwahi Mbah iki sak kampung dadi Islam. Masjid iki wis ana 500 tahun sing bangun ya Mbah Joko iki. Misale ngoten niku. Ya. Nah, begitu hebatnya si mayit berjasa berdakwah bangun masjid sakmono gedene. Anak-anake murid-muride padha dadi ulama, hafid Quran, sukses. Apa salahe orang yang nyata-nyata top barokai sampean ziarahi, sampean dongaaken, di samping sampean dongaaken, sampean tawasuli. Piye tawasule njaluk teng Gusti Allah, ya Allah, wasilah kelawan karomahe Mbah Joko niki, mbok kula niki diparingi putra-putra sing alim-alim kaya putrane Mbah Joko niki. Amin. Niku jenenge njaluke teng Gusti Allah, tapi wasilah nyebut karomahe wali niki Mbah Joko. Niku lho sing jenenge tawassul. Ini yang sebagian oleh Ustadz Salafi Wahabi nggak boleh, syirik. Nah, pertama yang katanya itu nggak boleh, bid'ah nggak ada dalilnya, itu terpatahkan. Sebab dalam hadis Bukhari nomor 1010 di sana juga diajarkan, dicontohkan tawassul. Tawassul yang di Sahih Bukhari itu, ya Allah, dengan bertawassul Kanjeng Nabi, mohon kau turunkan hujan. Akhirnya Allah pun juga mengabulkan, menurunkan hujan. Ya Allah, dengan wasilah tawassul karomah pamannya Kanjeng Nabi, namanya Sayyidina Abbas, mohon ya Allah kau turunkan hujan. Allah pun juga mengabulkan lalu menurunkan hujan. Itu hadis Bukhari. Jadi kalau ada Ustadz Salafi melarang tawassul dengan alasan nggak ada dalil, itu salah. Ada dalil di Sahih Bukhari nomor 1010. Kalau menurut mereka itu musyrik, lemosok hadis Bukhari murui kemusyrikan, yora mungkin. Lalu rupa-rupanya tawassul diarani musyrik, koyok-koyok paham mereka tentang tawassul itu minta tidak langsung kepada Allah, mintanya kepada wali ini. Ya, jadi tawassul mereka musyrikkan karena persepsi mereka tentang tawassul itu orang berdoa tidak minta langsung kepada Allah, mintanya kepada si wali turunkan hujan, wali datangkan rizki. Kami jawab, tawassul yang kami maksud orang ngono kuwi. Tawassul yang kami maksud seperti yang dicontohkan di Sahih Bukhari tadi, ya Allah, kelawan wasilah karomai Mbah Sunan Ampel,
Kula nyuwun Jawa Timur tetep dijaga mayoritas Islam, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Niku nyuwune nek teng pangeran ta. Mosok njaluk teng Sunan Ampel. Jadi kalau dituduh musyrik enggak. Sebab yang masuk kategori musyrik itu Mbah Sunan Ampel, datangkan jodohku lah ngono iku sing musyrik. Nah, tawasul yang kami amalkan itu enggak seperti itu. Bukan ya Sunan Ampel tapi ya Allah. Paham nggih? Nah, niki kalau wingi kula buka kok ana perdebatan ngoten niku. Kula kuwatir jenengan kadang yang buka-buka ngono kuwi. Terus engko ketularan sing jenggoten niku. Mumpung durung terpapar, kula vaksin dhisik sama. Sik enggak kena virus. Ya ma'syaras syabab, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj. Wahai golongan kaum muda, barang siapa di antara kamu telah mampu nikah, fisik oke, mental oke, siap, pekerjaan titik-titik yo ya boh, wis enggak pengangguran, meskipun belum maksimal, wis oleh penghasilan. Hai golongan anak muda, barang siapa di antara kamu telah mampu nikah, nikahlah. Fa innahu aghaddu lil basar. Sungguh dengan nikah orang lebih mampu mengendalikan pandangannya. Wis enggak jelalatan. Neng dalan roh bojo ayu, bojoku ayu. Neng dalan roh pentol mulus, bojoku luwih mulus. Jadi bisa mengendalikan pandangan. Lek enggak duwe bojo piye zaman? Lek enggak duwe bojo terus kepengin neng dalan piye? Rabio dengan nikah zaman mampu mengendalikan pandangan mata, cek enggak jelalatan. Lajeng meripat jelalatan ini mboten sae. Jadi apa yang terdengar, apa yang terlihat, niku mungkin terus terkirim lalu terekam di dalam hati. Nek sampean mripate jelalatan, nyawang aurat, nyawang kentol mulus, nyawang bocah wedok ayu, terus terngiang-ngiang, tergambar dalam hati, terbayang-bayang, masih saman jamaah, wiritan, qobliyah, ba'diyah, tahajud, yang ini. Kak sida eling pangeran, terbayang-bayang iku mau. Layak nopo kiai lek sumerep tiang mulus tiang ayu teng dalan. Mulya bojomu lek luweh ayu, lah bojoku elek. Roh pupu mulus, putih. Mulya bojomu yo luweh mulus, lah bojoku ireng ya. Nyun sewu, kita yang seumur-umur kula, seumur Pak Mujib ngenten kabeh. Niki semua hasil hubungan gelap. Dan nyatane yang ganteng-ganteng ya ayu-ayu. Zaman sakmono durung usum listrik. Bapak ibumu arep kumpul sing akhir lahir sampean kuwi tanpa lampu listrik, kumpul peteng kamare. Toh ya iso lahir ta? Berarti sama ini hasil hubungan gelap. Hasil hubungan di kamar yang gelap, ngono lho. Gampang wis,
lanang ra patek ganteng, sing wedok ra patek ayu, gampang lampu di pateni kaya mbah-mbah biyen. Ngono ya sukses sih. Keluarganya bertahan sampai kaken-kaken, ninen-ninen. Ora kudu ayu. Terus pangeran iku lek maringi raos seneng. Niku masih yo ireng ya tetep seneng wong. Wong seneng, mboten ireng bojo kula ni manis lho. Sapa ngarani ireng? Ngawur ae. Iku manis. Bojomu wajahe ngene, gak sedep kok teman. Pancen lek ati ra seneng rada mangkel. Iku masih putih ya mbledeh. Senajan putih kesane mbledeh hampar apa kok hampar? Hambar kan apa-apane. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nyuwun ning pangeran muga-muga raos seneng niki tetep lestari. Niku lek tetep duwe rasa seneng, rada iyeng ya ketara manis, rada elek ya ketara sedep. Rasane ni sedep. Nggih. Sami mawon weteng luwe tenan. Sedina durung mangan. Akhire barang-barang sukarono sego ya mangan pancen luwe para rawuh. Iku sego dilawuhi uyah tokne ya wis enak. Kaya mbiyen kula sik cilik sego diulet-ulet kalau uyah kalau jelantah ngono ya wis enak eram. Dibakaraken terasi terus dicuwil titik-titik ini wis enak. Nggih padha dadi dosen ya. Produksi zaman-zaman niku lho. Ya akeh sing dadi dosen, malah dadi ketua NU bareng. Kira-kira sing ketua Muhammadiyah ya tau ngono kuwi kira-kira. Kira-kira wong desa kabeh ae. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pun ndang rabiyo. Napa lek duwe bojo iku iso mengendalikan pandangan, boten jelalatan. Wa ahsanu lil farji, dan dengan menikah orang lebih bisa menjaga kehormatan, enggak sampai zina. Boten sampai nyun sewu pergaulan bebas. Barokah napa? Barokah rabi. Sampeyan delok wong sakmene iki enek sing wis payu rabi, enek sing durung payu rabi. Di antara sing wis payu rabi, golek ana sing wajahe paling elek. Di antara sing durung payu rabi, golek ana sing wajahe paling ganteng. Lah niku mengke sampean lagi ero tibake wong payu rabi disenengi lawan jenis. Iku enggak perkara ganteng, enggak perkara elek. Lek ancane wong payu iku perkara ganteng, lah mesti niki payu dhisik. Lah ya. Nek enggak payu perkara ndoweh. Kene opo iki kok payu ket mbiyen. Iku lho rasa senengi ana anjene. Lah ya. Kula niku sak koncoan mondok teng Mergosono dengan umur nggih kathek titik-titik. Prasa kula rumah sekolah sing paling dowah niki kula. Ustaz Muzaki yang ganteng.
Ustaz Troup ganteng. Ganteng kabeh. Kula ngilu ngoco isin-isin dhewe. Lah kok raiku kaya ngene. Lah tibake payu dhisik. Piye ngene? Lah ya mbok. Pokoke lek duwe rasa seneng. Mas Marzuki elek dari punyai ya tetep ganteng. Ya ta? Kula kadung seneng nyawang ibune lari-lari ya tetep ayu, senajan sejatine ya ayu. Napa? Iso dengan nikah orang bisa menjaga kehormatan. Nah, kita niki mulai dari yang paling awam apalagi sampai yang jadi kiai, penting terus menjaga harga diri, kehormatan. Upayakan kita umat Islam jangan cacat moral. Jangan cacat moral. Terlebih calon ustadz, calon khotib, iku aja cacat moral. Sampeyan top wis enggak maido, hafid Quran sembarang, alim, ceramah enak, khutbah enak, dalil ya enak. Jadi bae diurut bapakmu iki sapa sih? Ning akta kelahiran gak ono jenenge bapak. Lah tiba iku mbiyen anak pungut teko Nyiroro Kidul kono. Anak pungut teko Gang Doli. Nggih sakno para rawuh malih aipe kebuka. Lamun khutbah kadang sing dikhutbah ya rapatek gelem. Itu padahal yang melakukan kesalahan kan orang tuanya, bukan dia. Niku mawon di tengah-tengah masyarakat tasih aib. Ngoten. Apalagi sing melakukan si fulan niku. Sampai zino barang dilakoni. Gendaan ning kampus terkenal playboy wis. Ning fakultas kono duwe gendaan. Ning fakultas kono ya duwe gendaan. Fakultas 15 gendaane ya 15. Ngene iki besok lamun akhire ngalim, hafid Quran, dadi syekh. Diundang ceramah Allah taala. Nah masyarakat sing ngrungokne iki biyen roh lek ustad iki nom-nomane tukang gendaan. Ya gak iso mlebu ning atine masyarakat. Pesan nasihat khutbah disampaikan oleh orang yang cacat moral. Supaya agama nasihat benar-benar masuk dan diterima hati umat, upayakan yang menyampaikan itu orang yang tidak punya latar belakang ngunu-ngunu kuwi. Nah, antara lain untuk menjaga ben gak menggok-menggok rabi yo ben gak nglakoni macem-macem ngene iki. Terkecuali orang yang memang biyen-biyen gak ngerti agama. Pancen hidup di lingkungan rusak, dhek yo rusak. Dilalah oleh hidayah tobat. Lah sing ngene iku yo wong gak melihat masa lalunya, tapi melihat setelah tobat itu cek apike kan ngoten. Hasan Basri, ulama tabi'in top nih. Niku kan ganteng banget. Krono ganteng banget, perawan aja sih. Ngono tok. Apa? Kelepek weh. Terus suatu saat ada peristiwa yang membuatnya harus berhenti dan taubat wis ngaji pol-polan, awan poso wis pokoke tobat.
sampai akhirnya jadi ulama besar di zaman tabi'in. Wa man lam yastati' fa alaihi bisawm. Siapa yang belum mampu nikah, enggak ada biaya, poso. Napa? Poso sunat dan benar-benar poso. Nek poso mangane rada akeh pancet syahwate ngamuk, ya mangane bukane sahure aja akeh-akeh. Poso bukane wis rada dikurangi, sahure wis rada dikurangi, syahwate sik tetep gedhe ae. Ya wis lawuhe diilangi. Buka wis cukup sego karo uyah ngono ae wis. Satene ndoke rawone ra usah. Akhirnya poso yang ditujukan untuk mengekang nafsu dan gak bangkit terus dengan cara menghindari lauk-lauk yang bernutrisi tinggi, berprotein tinggi, terus karo wong Jawa diarani mutih. Ngoten mutih. Mutih niki syariat ora merintah. Tapi lamun sampean duwe karep untuk mengurangi ngamuke nafsu. Wis aku ramangan sate, cek nafsuku gak ngamuk. Aku ramangan lau-lau sing enak-enak sik, cek syahwatku gak ngamuk, gak bangkit. Ya hak-haknya kita punya cara dan itu ilmiah. Dengan mengurangi makanan ngono-ngono kuwi secara hormonal menurun. Libidonya juga menurun. Nah, fungsi poso mengendalikan syahwat bisa tercapai. Ngoten. Jadi sekali lagi karo wong Jawa krana tanpa ireng-ireng, tanpa coklat-coklat, lek ditambahi kecap ireng, tambahi sate coklat. Sego nyelthok malih diarani napa? Poso mutih. Sing gak ngerti runute cerita iku, qala ta'ala poso mutih ra ono dalile bid'ah. Lek poso mutih ra oleh apa wajib mangan sate? Lek buka tanpa lawuh lho gak oleh. Apa ya buka itu wajib nggawe lawuh? Wong Nabi mawon kadang-kadang wis mek cara sego tok mung disoki karo cokak tok lho. Tanpa sate, tanpa apa. Aisyah dalem ana lawuh apa ora? Ngapunten mboten enten. Lha apa kuwi? Niki toya cokak kene. Niki hadis sahih Muslim lho. Itu cokak disokne teng sego didahar tanpa sate, tanpa rawon, tanpa gule, tanpa kare. Jadi lek dahar tanpa lawuh. Nabi pun juga pernah dahar tanpa lawuh. Mung Nabi orang ngarani ngono kuwi apa mung jenenge? Napa? Nabi orang ngarani lek ngono kuwi buka mutih. Sahur mutih, poso mutih Nabi orang ngarani ngono kuwi. Nah, kula niku mboten pusing dengan diarani apa ora. Nyapa Mas? Poso, buka, sahur enggak nggawe lawuh. Jawabane Nabi biyen kadang ya ora nggawe lawuh, ngono ae wis. Lah ngene iki jenenge poso apa? Ra roh. Wis beres. Engko tak arani malah diarani bid'ah. Paham? Tuh titik bid'ah. Fa innahu lahu wija. Sungguh puasa itu bisa menjadi obat untuk menggeloranya syahwat itu tadi. Dan sekali lagi, ketika poso bukane akeh gawe sate, syahwate tetap gede.
maka poso tanpa mangan sate. Tujuannya ben dadi obat niki. Ngoten. Dil. Nek poso ben Gusti Allah maringi barokah kelawan Hizib Nawawi, Hizib Nasor. Oh iku wis sego nyel iku wis. Bahkan lek perlu nyun sewu, nasi itu kalau manis berarti zat kadar gulanya kan tinggi. Nah, kadar gula tinggi itu menimbulkan energi. Sebab gula itu mudah dikonversi jadi energi. Akhirnya sik ngamuk maneh, sahwate wong energine sik kuat. Karo Mbah Mas Duki Mahfud dikongkon meres iku. Jadi sego beras diliwet mateng langsung dipangan. Wis tanpa lawuh. Nah, sego ya arep dipangane diremet-remet ngene. Ben banyune apa? Netes. Yes, kaya ampas sih lah. Kayak niki dihitung. Hari pertama buka 70-an. Sahure barang. Hari kedua buka 60-an. Hari ketiga buka 40-an. Buka karek sak puluhan. Masa. Gitu tujuannya nih supaya poso benar-benar efektif melemahkan syahwat. Rawahul jamaah, riwayat banyak perawi rombongan. Ya ada Imam Bukhari, ada Imam Muslim, macam-macam. Akeh perawi ini timbang tulisi siji-siji. Sawen apa riwayat rombongan. Iki riwayat apa? Rombongan. Akeh. Terakhir, yakunu fi akhir zaman abbadun juhalun wa qurra'un fasaqah. Kelak di akhir zaman akan ada dua kelompok yang saling bertolak belakang. Siji sregep ngibadah tapi goblok-goblok. Yang itu sering menipu umat. Dandanane mantep, tasbahe mantep, jubahe mantep. Krana lek sujud suwe ditetepne bathuke yo mantep wis. Cuma ilmu tajwid nggih kirang, bacaane enggak benar-benar standar, fasih. Ilmu syariat nggih kirang, sujud sing bener iku ya apa enggak patek ngerti. Nutup aurat sing bener iku ya apa enggak patek ngerti. Gerakan yang bener yang membatalkan sholat mana ya enggak patek ngerti. Halal haram temenan ya enggak patek ngerti. Wudu iku mung sah temenan apa ora ya patek enggak patek ngerti. Mung menang casing, menang penampilan, kesane wotop ahli ibadah, alim pol, khusyuk pol. Nah, wong awam nyun sewu tertarik mereka yang dijadikan panutan. Akhirnya dandanane model iku kabeh, gayane model iku kabeh, berbahasane gayane ya model iku kabeh. Jadi kiblat padahal bodoh. Akhirnya menyesatkan. Wong bodoh itu timbang berdandan kayak wong alim, terus banyak yang jadi korban. Mending lek bodoh macak bodoh pisan. Enggak ada yang jadi korban. Iku wis bodoh dandanane kaya ulama. Wis wong Jawa Madura, irunge pesek mencane wong Jawa. Dandanane kaya habaib. Enggak nyantol blas wong teko irunge wis pes. Masyarakat awam
tertipu. Paham? Biasa mawon. Wa qurra'un fasaqah. Di sisi lain ada orang ahli Quran, ahli tafsir, alim. Dulu ulama itu namanya qurra, ahli hadis, ahli fikih, dalil sak pirang-pirang nggih ngertos, tapi kelakuane bejat. Rumiyin kula nate disambati Ustadz Saifuddin Zuhri. Entah di mana, di kelurahan mana, di RW mana. Niku ana takmir tukang ngimami, nggih fasih. Rupa-rupane biyen ya tau ngaji ning ndi. Tukang ngimami fasih. Tapi senengane adu jago. Masyarakat iki repot. Ora makmum wong nyatane iku sing bacaane fasih. Tak makmumi kok kelakuane kaya ngono. Nek kan repot. Repot. Padha-padha ngrusaki. Terus bocah nom-noman nggih malih wani maksiat. Mas ngono dilakoni, lapo ustaz yang nglakoni ta. Kon ra iso dalil kakean cangkem. Ustaz kuwi sing luwih alim timbang kon ngene iki biasa. Jadi membuat orang awam malah wani nglakoni kemungkaran gara-gara ana wong alim, pinter dalil, pinter ceramah, tapi kelakuane bejat. Ndi sing ngrusaki? Ya ngrusaki kabeh. Paham ya? Dan di lingkungan masyarakat tertentu itu soal akhlak perilaku itu sampai bisa mengalahkan primordialisme golongan. Sing rumiyin nate kula critakne teng Purbalingga napa-napa. Kula ngaji teng mriku, Hataman Muktatofan. Di dekat kantor NU itu ada Masjid Muhammadiyah. Jadi jamaah-jamaah sing nderek pengajian kula kan berjam-jam Muktatofan. Istirahat salate teng mriku. Tapi enek wiritane. Lah kula dhewe kemeng iki piye iki? Sandinge kantor NU enek Masjid Muhammadiyah, papan namane Muhammadiyah. Tapi kok enek wiritane. Kula nyawang teng rak-rake ya enek buku tahlilan. Iki piye? Iki Muhammadiyah opo iki jene? Nah, terus acara sarapan penasaran kuloi timbang ngempet ku dadi udun. Penasaran kuloi terus kula ungkapne. Nderek tangklet. Niki lak Masjid Muhammadiyah to. Nggih. Enten napa Kiai? Lah kok enten wiritan barang. Enten Sayyidina genep sak dongane. Niki dos pundi ta? Lah takmire kula e. Takmire ketua NU. Ternyata awal ceritanya niku tokoh-tokoh Muhammadiyah mriku mboten wani mengamanatkan masjid itu kepada oknum yang secara zahir mungkin Muhammadiyah, tapi kelakuannya kirang saya khawatir kalau itu dipaksakan ngimami khutbah dadi takmir malah Muhammadiyah sing jatuh nama hamba. Lah sementara sing ketua NU niku akhlake sae Muhammadiyah timbang masang ketua takmir sing iku mau
Mending masang takmir ketua NU, ya wis. Indonesia kok dilawan. Indonesia cak perang ra iso. Muhammadiyah NU kan biyen beda. Tapi mau uju-ujuki mau provokasi kon perang, ya malah milih besanan. Indonesia ya wis ngene iki. Teng Lombok Utara, Tanding Tanjung. Kalau ngenane wonten konvercap PCNU yang membuka konvercap niki ketua Muhammadiyah cabang. Karena kebetulan posisi si ketua Muhammadiyah itu menjadi bupati. Dia menjadi bupati dari partai PKB. Karena dia posisinya jadi ketua PKB cabang. Jadi di partai politik dia menjadi ketua PKB. DPC Lombok Utara, ketua PKB ini niku dalam berorganisasi keagamaan piyambake menjadi ketua Muhammadiyah. Nyalon ya menang, pinter deh. Wong Muhammadiyah ndukung dekne, wong NU ya pinter. Indonesia kok dilawan. Ternyata tiang niku syukur akhlake sae, loman, ngayomi sinten, masyaallah. Masih NU kotok iki lho Muhammadiyah nggih tetep urun trimo mawon. Syukur akhlake sae. Pun niki mawon monggo dijogo akhlake. Ojo sampai kaya ngene iki. Alim tapi kelakuane napa? Kelakuane bejat. Kalau rumiyin pas Kapolresta Kota Malang Pak Singgamata pamit teng griya kula nembe ngropyok penadah sepeda motor niku lho. Maling menadah maling motor curian. Duka teng sekitar Comboran menawa kula mboten ngerti omahe sing pundi. Niku derek Pak Kapolresta abah ya. Wong sekitare lek ngarani abah. Mulai wis kaji. Sing wedok lek nyeluk ya umi. Nanti bae ngono kuwi. Teng Surabaya teng napa nggih? Niku enten toko daging, kios daging, jual daging babi terang-terangan. Yes ditulis jual daging babi. Niku abah. Lah mriki ngertine polahe mriku niku nyuwun pamit kalih nyuwun jawaban. Kula napa angsal nyumbang masjid. Pendamelanku ngeten niki. Niki batine sebagian kula damel nyumbang masjid napa angsal. Piye lek ku nak njawab. Tak olehi kok ngono carane golek duwe. Engko lek enggak tak olehi, nggih pun. Lek damel bangun masjid mboten asal kula damel bangun gereja mawon ya tambah kemeng ya. Terus mending ngoten iki. Pikir dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.